ngono karepe lek bobok kok bareng terus ya aku maksudnya piye tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng ku mau. Nganggo pipa ledeng. Woi. Eh. Woi. Enom ring wa. Mbak Mega. Amon nggih. Wong bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Lho ya wis kono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ra gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Yo nek wong lagi sayang iki yo, trek kucing sebagai coklat. Jangan. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti ngono kene ora suwe kedaluwar apane? Expired teh. Lagi we mentas kok wajan ya pada ge. Ora. Cek panas. Mentas kok wajan ki yo iki. Anek iki gosong. Cilik gak iso. Ayo. Ayo cilik ki malah apa dayane iki ora terlalu. Ana bintang tamune nduk ora sesuwe-suwe ora nepangke sinden. Oh ya wis suwe. Awake dhewe ki ra ngenalke para sinden, para waranggana. Oh ya ngono. Heeh, iki sinden ki unik-unik. Unik-unik sebabe. Ya wis ngono kae. Delok dhewe. Heeh. Seking sisih wetan nek mboten karo kiwa kono kae nek marepe rono. Ya, wonten menika wonten Bu Liliawati saking Ngelebak. Katongan. Tangga kula. Oh ya, heeh. Ingkang bidalem wonten ing Prambanan. Oh ngono. Heeh. Tengenipun wonten Bu Sutarni ugi saking Lebak. Oh, heeh. Tangga dhewe. Oh ya, sak kelurahan. Oh ya, beda pedukuhan. Ya tur beda omah. Ya nek sak omah ra ya ora. Aja ngasih, aja ngasih ngono kuwi. Eh aku ora sah, aku ngono kuwi ora sah. Men sing wis-wis wae ya. Aja. Ajeng tengenipun wonten Ibu Tia saking Ngawen Randu Sari Watu Sigar. Oh, garwanipun ingkang ngasta drum menika kula. Bojon drummer ya mulai ya. Ora Pak Wariso iki ya dalang ya. Ki Wariso gleng. Gleng. Ki Wariso gleng ya Ki Wariso Hadi Sukoco. Kok Ki Wariso gleng. Sak gelem dhewe nggih. Tengenipun Bu Tia menika wonten Mbak Saraswati. Wo, iki wis warga kene wis ora asing. Ya tangga dhewe. Ngaten menika ya kilen menika dalemipun ora ya. Heeh. Menika garwanipun ingkang Senes. Aja garwane sing ngomong sing gender kuwi. Garwani pun ingkang dalu menika manjai kula Mas Nanang menika ugi dalang. Wow. Itu dia ilang. Lajeng wonten Mbak Niken Sia saking Semen. Ya. Menika garwani pun bojone. Oh iya. Heeh. Lajeng wonten tengenipun Mbak Niken menika wonten Mbak Marwiyanti saking Panggang. Wow. Menika garwanipun boten mangkat dalu menika. Ora mangkat kok sebutke. Ayo men. Mbok menawa ya mirsani streamen. Ya. Terus ana Mbak Anggi menika garwanipun ingkang gender. Ya. Terus ana Dik Dewi Mega Prastiwi menika garwanipun sapa teban dhewe. Aja. Eh ora rasa suwe-suwe. Selak duting seruwet ora karo-karuan. Ya. Iki ana bintang tamune sapa? Kabare Mbah Waluyo ning ndi? Aku mau ning transit kepethuk Mbah Waluyo karo Mbok Suhin mbok menawa ya kuwi. Oh iya. Dene ana kancane meneh ya ya. Iya. Disepoti serepeke mawon Mas, bengi iki klasikan ora serampat-serampat ndak. Oh gedusur Mbah Waluyo mesake wong tuwa. Aja ngono. Weh, aku ki memaklumi nul ki tegese iki. Ya, engko Mas. Tutuk.
rodok rodok rodok. Aduh, duh. Si Doyo ketemu meneh. Sopo? Wis sing nglambene kaya gedhang kowe. Ora ngono kuwi Doyo. Eh, ya malah seneng aku nek amben mayang kepethuk ya amben bengi kepethuk. Iya. Dukung dalu, Mbah. Nggih, dukung dalu mecange. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng. Nggih. Aku wilujeng nek kula nek niki sugeng, nggih. Sik endi sik sugeng sik endi? Nek Kyai Kakung iki wilujeng, nek Kyai Putri sugeng Mbak Yu. Heeh. Kenapa sugeng, Pak? Wilujeng, nggih, wilujeng. Sik sing sugeng iki Pak iki. Loro-lorone sugeng. Sing kae, Cing. Apa sugeng? Ya artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng ini. Lah ya melane aku nek gedang rasa omongan meneng wae. Lah nek ra sampean sugeng ra mung iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok kan muni sugeng rawuhipun ora meng sugeng tok. Sugeng rawuhipun lha nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk anggere nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Woi. Eh. Woi. Kowe tembung sugeng diajarteke liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku lanang. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Ora salah persepsi kaya. Ya ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun niki kali anak kula angkat dek niki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah iki yo. Tegese anak angkat ki padha karo anak pungut padu pakne. Anak ya anak pupon, pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku hadi. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon ki le ngepek. Ya anak pupon ngerti baru kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Ora katono mosok ya pupu tok. Eh kowe ana dhuwit tiba mbok dipupu ki dijupuk. Oh, dadi ki pian ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pep karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya nek kok ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrehmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le anak. Ojo sing ngono mijiran. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah iya aku ya jengkel tau masa usah mudan kok gur indak-indik terus lawange Tatin ki ngopo kok nek kemule ngelengkap masuk angin. Elah ora ngelengkap apa ngelengkap ya wong-wongkan aku we iso kok malah indak-indik anggere nek gluduk melayu neng kamar. Nah ya terus aku duwe terus jurit aku terus anu sik bobok-bobok tak plek-plek terus ora apa-apa aku apane Tatin apane? Hah? Apane sing diplek-plek? Ya bokong mongso ndas. Terus adem nok. Heeh, Pak. Lah kepi apa di kemuli aku ya ngono. Karmu? Karmu njaluk digapake? Aku ya mau nek digekep bapakno. Ora karep ngisore. Ngisore tak nek anglo ngono kene iki ra. Padake sate. Antah gundul. Suatu semono le mangan yo ngrekoso. Nggih. Gandeng kali anak kulo kali bojo kulo sowan pak wengis toke dawe penjenane pak sajime wah juragan mebel omahe apik tenan kaya kok lho mbah kursi mebel sing enten wetan niku lho mau iku manggi kulo mas niki mengke nek bibar wayangan niki kula aturi beto sedaya kalau PN kabeh sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih. Lah kok pilih kasih, Beh? Lah mau ngundang aku iki, di Pak Di. Iki engko gawe nang dinglek cilik ya lho iki engko. Ora. Omong
yang ngedika yeah. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggi antara saka kene tekan playen gelep apa ya iku cekelose meng arep bunuh wong nek ngono ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi arep numpak kol tumake nah yo pinter yo yen ana nek yo tetep cengeng nyunggi numpak kol ya cangkolo diselehke mosok okay. Numpak kol kok ngene kok nunggu sedipan yo aneh kok dalane angel injen okay. Derek mangayu bagyo makne dalu menika ngawontenaken tasyakuran anggenipun sampun keparang dawuhaken putranipun nggih iki ana ulem rikala tanggal gangsal kepengker nggih tanggal gangsal kepengker malah nggo tepat-tepat iki kan maca malah dinggo kipasan lha kowe ngerti to anakku ki biyen ming diajari nulis ora diajari maca nya ta mong dikon maca iki apa iki ngunduh mantu oh tak kira ngunduh susuh manuk eh ayo kuwi sak ya sak kene lah ya ngunduh susuh manuk iki yo iki do bahas apa to kok aku radong to dadak takon sama iki aku radong e oh iso cerdas sithik kok lah wis no kok ya ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita sampun napa Bu jenenge Daud rikala tanggal gangsa ngawur sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji jane lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok ijabe iki apa tanggal 5 to no tanggal 5 ijin menika lho Bu nggih akad nikah Sabtu tanggal 5 bulan November 2022 pukul 9 Derek mangayu bagyo mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin sih nek ndongake apik ra elok-elok lakone dhewe ora apik lah ngono kuwi ra sakinah ki rak mergo ya sampean to ah lah ya kowe kuwi sing ora tau sobo omah dadine ya repot ora sobo omah kerak ya aku ki golek butuh aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas lah piye gabuk lah kepiye aku ki jaga malam mulai jam 6 esok aku bakul pitik makan jam 4 esok darah main selirian terus oh iya lah niatnya ngerabainnya ayo kapan ngopo. Kapan ketemu nih ayo kapan ketemu nih masa iso diremot ya raisa masa kalah haru pitik pitik we metu suka petarangan langsung ketemu babon kok oh iya iya aneh jenengan kok caranya sampean kurang coro aku nak kelingi pitik ya nung pitik metu suka peranjuan ya lanang wedok ya itu nusuk wedok disik sing panang uyok tuku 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 peti kering surana apa-apa lah kok lagi lo buka gocoro kaya penjajal nih aku yudu pitik biye weh ini penak dadi sabun lah nak pitik ini dibelah lo mulai anek sabun nek sabun ini bayang no ngapa? Anek toko dituku wong ayu kae terus dikempit. Entul. Tekan omah, tekan kamar mandi diudani. Heeh. Aja diudani to. Diudani. Lah ya pedhoe diudani ngono sidane. Dibuka. Nah, terus deleke nggon wadah sabun pek terus sing wong ayu kuwi muncul klambi. Saru iki saru. Seneng ta dan sabun? Seneng apa wong ming sabun ya meneng wae kok le maneh. Terus dicekel cek terus tiram biru terus gue sabun kusuk ngerai aku yang memang menang wae wae sabun tau terus lah kok saya medun grenjel ngonoknya aku yang ingat cicil menang wae aku pim pak kurang ajar itu saya medun mana kusuk aku yang memang menang wae bareng saya kurang ajar sih ngajur buri kusuk lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencorot cilaka meneh nyemplung kloset enak no Pak enak apa ora enak wis pokoke nang kono ya meneng wae lah wong sabun apa ngono ki sabun ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel oh lah iya kaya Pak kaya Pak Sajimin wah tenanan perlu apa wae ono soko lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa, komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Apa? Kon gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to. Ale nyoba nganggo blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho mulane. Pokoke nek butuh kan
ndi lho mebel iki? Tekan Jambi. Nggih. Wes pokoke Surabaya. Nggih. Terus daerah Metan, wes sak Indonesia iki kejajah iki. Mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asal mesti ya pas asal pesen iki lho. Pesen. Tekan Bali, tekan Bali. Ana lho sing ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok sabunmu cucu-cucu. Wes sabun. Wes. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo syarat joget aku. Ya, ngosek urung diwaca pamundutane kaya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah, wilujeng dalu. Nyuwun gendhing gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi, sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalengan. Katur jumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Lagi di Pekanbaru nyuwun sesideman duit Mas Dah kalian Dega wojo sawer 200 meneh transfer. Transfer mawon. Ayo rasah meri to sampe. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Iya ra apa-apa. Ra apa-apa lah arek piye wis kebanyut. Kebacot. Iya. Kebanyut. Kurang cewek kok lek. Jaman saiki rak wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik-ceklik ngono. Sampean ngendika wau nggih? Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih? Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo diremot. Masa di WA wis dadi. Rabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine ra ya wis ora produktif. Arep kok piye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mung kari lemahe. Ngono ta. Arep kok tundak kok wedok nek ngono kuwi. Arep kok gabae apik ki nek kena nggon telatar ya gegareng. Lah. Sembrono. Kon aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iya nang pamundutan meleh. Kuwi ana pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngado ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Lalan. Nen nen nen. Kok saya hilang terke? Jenenge fit out. Iki gamelan diusul tok saya tuh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang? Nek mupu anak iki padha sak mega iki ora ngerti. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok. Ayo nduk kayu. Iya, nggih. Mitu waca layange. Sapa sik? Ya, ngono ya. Salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Dah. Ngrung bali suarane. Eh, wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ki ora. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah, iki sing saka sing ombo iki sike. Iki kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ra iso. Ora ana tulisane ya diwaca iki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Iya. Lampung 1 November 2022. Undang-undang iki. Wes langsung ganggu. Mas Dah Yusuf dalang kondang di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Kula Ibu Suwarni dari Lampung, penggemar berat Dik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf tidak bosan, malah selalu memulai lagi. Apalagi kalau lagi limbuan terus yang jumeneng Dik Mega Prastiri. Oh, seneng kowe ta.
tambah mantap dan regeng. Nggih. Suara Dik Mega memang bagus. Nah, nanti lebih serak. Lembut, adem di hati dan bisa. Kadang boten, kadang. Kadang boten. Mengikuti situasi, Dik Mega anak cantik, au, lulus. Oh, nyatane ora meng aku sing ngalem wong liyane ya ngalem. Zel. Ayo terus ke. Ayo terus ke. Dik Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter. Oh. Menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus semoga ya. Kalian berdua langgeng sampai Bu Bu. Bu. Ora apa-apa kuwi dong apik. Ora apa-apa. Di oh ya. Semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Wow. Karena kalian memang sudah cocok serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ayo nek cocok ya dituku. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki sajake rada rekayasa ta, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men pokoke usaha ngono kuwi wis. Salah. Apa nek aku ya telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu kayak wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian yeah. Pepeling yang yeah. Jumeneng Nduk Mega cantik. Oh, waduh. Wah, salting iki. Kanggo kekok barang. Samere ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4 saya tunggu sampai 100.000. Oh, lah tanggal 4. Kuat banget tulisane. Iya. Lah nek aku ora iso maca lah ngobrol-ngobrol terus. Lah nek tulisane ya ngobrol-ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu ta. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku melenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men sopamane wong lembak men pas kono ngono iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku kene. Aku kene. Awas, kok nek nglingguhi panganan, Pak, nih. Nek gur nglingguhi panganan apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletras. Nyos, nyos, nyos. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jumeneng. Kare jenengan, Nduk, Dayu. Wah, aku gumun, Nduk. Ngapa? Wong semono kok lengate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Lha kok arek griyeng. Omong samu aku ngangkat kowe kuat kok. Lah iya kuat-kuat, nek aku gumun nek jenengan. Ngapa iki gedang goreng kon ngapa? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune. Lawane-wane kok. Kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kene ora suwe kedaluar apane expired. Lagi lagi wae mentas kok wajan e padak iki. Ora. Cek panas mong. Mentas kok wajan ki ya iki. Ha nek iki gosong cilik gak iso. Ayo. Ayo cilik iki malah apa dayane iki ora terlalu. Ya wis karo Mega wae aku rasa. Ayo sampean iki kudu ngewangi kok. Jare ra doyan. Ngomong sapa? Nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho. Iki gandeng sing ngersake iki, ngersake. Dadi wis kudu sampean ora. Bajangan ora. Yo. Njaluk apa tak suruti waton ora njaluk sandang pangan. Njaluk digecek kowe. Tak gecek genti nganggo dengkul. Lho nganti kukur-kukur le nyoteng judek sanga. Yo, Mbak Tatin. Hah? Sampean? Aku lah. Nggih.
rentan tansah raruntunga mirip tong suarane cek megale suarane sampean ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean apa? Ora ngapa-ngapa. Yo nek wong lagi sayang iki yo telek kucing sebagai coplat. Rasa coklat ya. Ora? Heeh. Sisan wae lak belakane ngapa? Tutup-tutupi ra perlu tutup. Parpir. Urip ki sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo. Ha wis. Yo. Ing sarene mbok dibawani dhewe wae. Agak ngene iki gur nontone kok. Nontoni opo? Ya gur, ya mbange men ora kosong. Bawa kok diganggu. Ini salah, saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ya wis kok ngono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ra gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atuh cakete ati dalang. Wala dalang lu tetap pites tenan iki. Ya pitesnya. Nang no, jantungan piye nek ngono kuwi? Ayo. Ngene iki wis sing dong. Nang jawabe sapa? Ayo wis dhewe-dhewe. Berpokal apa-apa kok. Mbok rasah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, sing caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito aseh. Doni Milan mi goreng. Dang goreng mi goreng apa neh? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madyang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuno. Tanpa perahu. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib segera Sito perayaan
umpama. Iki piye to dalang iki jane iki? Ha sik ora. Aku ngleceh ya ngleceh. No, no. Aku kang satyo. Gili kita. Jadi tuh gak bisa main nanti harap pritil pelan saja pelan ayo, tapi lincah. Pasti tuh pak lincah gini gue tangan nih lu nanti harap ayo seng lincah gini ngono gue nek ngono gini lincah bab liane yo lincah yakin loh saya deh lanjut mbak Mega finger style lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting pelan tapi terasa gitu lho. Ya nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku, Mbak? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwuk iki digrupake penak biye. Lho ngaten. Gas. Ayo Munyanto berkah ini sampun menika sampun ya tuh nggih sampun matur suwun nggih matur sembah nuwun menika Mbak Gedang Goreng weh apik nurut karo aku saiki sesone aku gaon ora sah nesu cah cileke ora sah dilawan ya piye cah cilek kemethak aja ngono kuwi aja ngono kuwi sing kira ya ngalah nek nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting clebung lah ya wis semen. Do bibir-bibir koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe iki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Aun sale jangkrik ora krasa. Nggih.
niki wau sampun pun pinanggani stasiun Tugu ing kembangan sedaya mriyo namung kekujengan nggih supados regeng swasana nggih wis arep pamitan kok wae urung kok jek arep pamitan piye wong nyambut gawe kata-kata nek wis rampung iki ya namung bojekan iki ketoke yo kok biasane nek keri dhewe ki rak maca pat dandang gula ha iki kabehmu meng guyonan ora apa dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis nderek mawon Mas aku mau dipesan karo Pak Saji menan. Nggih, okay. Bapak piye? Engko Mbah Royo karo Suhi niki ndagel sing lucu. Nggih. Okay. Kek sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok. Lah aku ditambahi kursi iki, Mas. Ning jare. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Lewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Nggih. Aku aturke dalang nek limbukan njaluk gending sisi deman kagem konco-konco RKSB rapi kapane wondringo dalam kurung bapak lagi min menika jogo dalan wontening ngajeng yo nggih sing prat-prit nika mau nggih niki mau ngenten pamundutan sisi deman hakim jalan namanya nggih nek bal-balange hakim garis nek iki hakim jalan nggih ana parep langsung diwilangane Mbah nderek napa jenengan pikantuk titipan ngoten niku entuk ora kowe nggih niki mau wonten ingkang kersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Iki lagune piye ta, Pakne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lawang wis ngandane bocah-bocah aja nyrempet-nyrempet ya ta. Lah kok sampean mlacet to. Nek wong Gunung Kidul iki muni bayem gasem. Terus bayung basung. Nek ayu cantik iya ora mau ora ngono kuwi kok ayo dipinangkani iya Mbak Mbak Tatin karo Mbah Waloyo okay. Apa Mbak Suhin no eh gedang kureng kok nembang terus akhirnya ngelenggono nek gedang kureng ngapa kok kok ngenai slipper nih ngapa pun engko dek gur patu bae jarene iya Roro Jonggrang. Yuk Mas Kimbul. Iya. Damar moyo ajeng apa
aku duwe aji seti kondo wawasa aro cinta teman nonto sorobun jawa. Jangan aku ayo tenang orang aku sing nandang kasmaran awas pada pondok prajuritmu kabeh kalah perang kamu lagowe dadi mati. Sen kowe wanita parah kowe ora ngerti yen kandung iki lanang ing jagat opo terasa aku kepaboyo aku duwe aji saki pandamoso. Aman noto sono tutto caro. Aku tue bebono. Apa? Macan di sewo. Sil. Sewani kutu hati. Ya jongra apanya korapu tak turuti. Ngapa? Ngapa? Apa dong ngapusi? Ngapa? Ong jarene candi sewu nyatane candi ora ora cukup sewu ora no sewu ngono. Ya mencoba diitung. Ayo dah diitung. Iya. Hei. Si setan kae ning pira? Candi mebel. Eneng 450. Hei, kae candi Wiyogo. Kae 350. Candi penonton. Kae lagi swidak limo. Golemu jumlah luwes swidak sewu kok mana? Ora tetep kurang siji ndung. Isik kurang siji? Heeh. Ah iya maklum lah kurang siji ora. Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah lah mbok aja ngono, Grang. Ora ndung. Tak jungkane nang tak. Dadi bojomu. Kurang siji ora gelem. Mo kudu genep sewu. Iya. Nek ngono genepe sing siji. Kowe, Grang. Apa kok waduh? Dadi reci. Reca. Reca iki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh. Iki atas kabeh sak ndadase iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reca iki meneng mboti kapak-kapake meneng wae. Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Kuwi sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Tengah lan tengah. Iki jonggrang jonggrang kowe tegel tenan ninggal aku, Grang. Ayo Mbak Tati niki enten mamundutan lali janjine. Ya, lali janjine. Iki sak arep mbok pengreca ya, aku arep reca kertas. Nggih.
enten pamundutan apa? Ya, enten WA, assalamualaikum waalaikumsalam, salam saking kulo sekoco ketua PBKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Ya, salam kagem sedoyo para kadang PBKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu Lali Janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jarane si Indonesia. Yo. Enggang menangani Mbak Tatin bojo. Heeh. Ya langsung jumeneng wae. Nanti transfere neng rekeningku aja. Aja duweni. Pejane dhewe-dhewe. Lah iya enggak ya. Iki anggere keterima. Arep neng rekeningku wong ya neng rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tiga transfer. Terus piye iki? Tetep ditembangke. Tetep. Lem mlebu nang ngonamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Eh? Tok apa? Jentok hasilnya yang mlebu mau. Angin. Angin apa? Ya profesional kerja. Ono sing njaluk ya dinehi. Gitu lho. Ning gandeng mlebu ngonamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Lah ya kepiye wong yaene apa ya ono ATM buka. Ya sesa ya kena tak tagih. Oh iya ra apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wae nggih. Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine. Oh nggih. Ning mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese jeneng kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksude piye to? Tegese iki sing grantes wing sampean tok. Dadi kula grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan akeh. Sapa contone sing endang? Hmm? Nek orang grantes. Sing endang apa sing telentem? Kuwi sangka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Ngagem bawa. Ngagem. Nggih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku. Eh aku sarep nembang lho. Eh. Wis menga ya wis gek main muni. Dina Minggu kang tak anti ki mau terang tak kira arep dirubung larone alhamdulillah ora. Dek wingi di lubung laron njuk bubar gasik napa? Eh? Jenengan. Kaya bubar gasike mboten mergo dirubung laron. Mergane? Ana keperluan. Triot. Sekolah. Ya. Engko bubare jam tengah 5. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Lah kuwi klebon laron sak panggung klebon apa? Ngaduki krutu-krutu-krutu. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ora omongne? Ora aku mau ngomong ha iya kurang ngono kok. Galak timenah, duhno sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Mulane Mas Tulus entek dek iki. Tina muni. Lah iki to semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Sini. Iya, Bu. Dong apa sih? Eh? Dong apa? Kane. Neng ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa ki jenenge? Nji. Mom.
pinter golek alasan. Kaya sing bawa. Ngopo? Pinter golek alasan. Ya ora. Alasane gedhe alasane. Apa to jane gedhe-gedhe-gedhe-gedhe? Alasane iki lho. Alasan. Cah cilik rasane ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong ya weruh. Weruh kae meneng wae. Ayo. Urung gedok kuping ki rasane omong. Ya Allah. Cesone cukup umurmu. Iya iya iya. Aku kan iki 15. Aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun kayak men umure 18. Tunggu nepino Mas. Ngendi ana umur kok ngejak koncone? Karo bungan. Ya ora apa. Kayak ora. Ngandur-andur. Ngandukur. Aduh, ana bis liwat. Weh. Awas lu Mas sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gak suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kono gek kowe melu bis wae kono. Sopo? Jenengane lho. Lah wegah. Bisku dhewe. Kono tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Heeh. Kok ndak ra krungu kendangane? Kendangane apa suarane? Sengendang, sapa iki jenenge Kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora, nek kuwi sepo. Oh, wis sepo to. Rasane apa? Ora tau dipangan. Aku wis ora merasa yo. Gedang gorenge. Napa? Dang goreng neh. Hmm? Sesone aja nggo kuning. Lha ngapa? Kenapa? Ndak gedang goreng. Eh? Bangane aku kudu milih ndi? Walah iki. Pilih sing kuwi. Lambi merah kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Nah, ora bolong-bolong. Nek ngono. Kok nek ra bolong ya rasa dinggo. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Pancing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Ha iya aku ra mung gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung donong-donong. Ayo dasare mesummu. Apa? Yo jan-jan. Yo. Jaluk dipitesna kok iki. Yo. Pitesen ra apa-apa engko tak cas.
Yo. Jan-jan neko bene. Yen tak. Apik iso apa gagange gagange iso Bapak Ibu menjang kan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuk iki gundule sapa? Kae. Ya ora ana gundul kok empuk. Gundul. Gedang kolo. Oh nek kok namo jek empuk ya. Oh bajikur iki bangeten leng ece. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing butone gedruk lho kan. Hah? Butong letak kowe piye? Hah? Aku gelem dikletak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi. Senenge kowe iki jek owah gingsir. Ora kok owah gingsir iki ora. Lah ya kowe mau. Owah gingsir. Owah gingsir wong. Ya jenenge menungso iki owah gingsir saiki iso seneng ro iki. Eh nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Iku beda. Oh pengalamannya sing ngendang. Aku kae yo. Lah yo kowe gawane mrono mrene. Saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nendi to kowe? Lewek iki ngono kowe. Monggo guru nyetrika nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku.
Lanjut nggih. Iya. Jan-jane kowe ning. Oh. Ya ngono kuwi nek wis anek wis rampung rek ya gegur ngono kuwi to. Ah ra penak. Penake nganggo sing rada piye ngono lho. Masuk ning anita liya, Dreng. Ha iki kaku. Iya, Dreng. Ngono. Terus ora apa to ngopo? Jleng ngene terus gleng ngono wangun apik. Ya ra ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. Eh aku nanggon apa jenenge channelmu udah dibully lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh dasare dalang yang mencicil lho. Oh ya men. Kalau komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf? Rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok. Sampeyan iki nyengitke ning nagi. Ora tegese le ngundang lho. Sik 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 sik. Piye kata-katamu balenono le? Nyengitke, mangkelke ning nek dienggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem duneke wah gingset. Kape arno suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Malik. Wes malek grebyang. Ora ngono lho. Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu lah wong mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger enek. Wis turu apa iki mau? Angger enek dalang muni arep teruske lakon njur padi. Kok penak mendelok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nang. Ya ayo ngadek wong telu ge pamitan. Oh iya. Angger ana wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, yeah. Mas neruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe ge pamit. Lah iya. Boyok pegel ganti boyok. Nanti arep sawet. Arep boyo merot boyo ingsun ingsun. Nggih, mboten ngajanipun Bapak Ibu, bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun mengugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman-teman sarimit dados keluarga kita saya itu sakinah mawadah warahmah. Amin. Bekantur segi katrah melimpah sakit datang maka jelasan Medina. Yeah. Alhamdulillah. Keparang yang sama ini kulo badi nyekar uro-uro. Uro-uro. Menawi lepat kulo nyun pangapura. Eh kurungan wadah. Namun kemauan monggo kulo turing lajen. Oke matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun Mbak Tatin. Ya mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang kurang enak di hatimu. Semanten ugi. Yeah. Mengke kula kek aneh bumbu men enak. Ayo wis pis damai. Heeh, ngene. Ayo nduk budal. Yo. Kae para sata kurawa wis padha dampyak-dampyak. Yo. Kabiyarsa swaranipun lera ombake.